Orang itu jangan dilihat penampilan luarnya. Njobo gak mesti podo karo jero. Gedang sing warnai kuning durung karuan mateng. Gini apa mboten? Anggitmu lek ana wong wedok wis pakaiane berukut juwil baban mesti bunyai. Kadang berukut jilbaban yo nyatane kemiri dietek-etek. Gorong ditari wis ngetek. Mangkane wonge aja cuma seneng dandani njaba. Soale sing dinilai karo Gusti Allah niku mboten penampilane, mboten rupane, mboten bodine, mboten donyane, mboten pangkate, tapi atine.